Mbak Halim. Monggo Bu sareng Bu. Nggih. Monggo kita akan pon. Lempun wae. Mbak Yai seger. Bangsa Ya. Pak Yai luruan ngapusi itu kan. Sapa? Ya wae. Teko omah jere poso. Boros niku gak nyang pun enten 3 bulan, gak nyangnya nek 3 bulan. Murah ya. Nah, mari ngono. Aku zaman kae dipeseni yo kuwi ape. Salam ki kok ngene Pak Hasan. Lek ora budal ora diaku. Sanawe akhir kula budal. Mari kuwi wis rada kaji nang budal. Mari ngono yo ngomong kata-kata kali Pak Nur. Kelas pinten niku? Kelas tunggal, ajine tengah kelas kali. Iya, niku terus manten-manten ya alhamdulillah sampai lulus. Cara manten-manten lulus sudah ya. Bola kan kencang ya. Ya nganu maksud kula niku bolos mboten nyang pun, mboten Mboten kerja mawon. Nggih. Mboten iku ceritane. Lah nyapa ngono ki gak yang ngarit. Yo ora, iki dolan. Paling kok ning surpring yang beritane ada mikir. Ada mikir. Bener. Sampai wasi Kin mangkane makmu mumet rasane. Lah MI-ne kula MI-ne boros mawon yang kelas 1 teng kelas kali dongkol kula. Soalnya kula nganu lho sapa kandang gitu to. Terus wan kae. Kandarnya apa gak rabi? Ya nggih kandar rabi Bu, wis rabi. Nggih. Oh. Kesuwi ra tau roh kandar aku. Asal Bangun iki mendem wenyi. Asik iki ya. Saiki masa kok belasan. Lego awak rabi kok enak. Pegatan. Dulu rapi itu bintar raja di. Kota ya. Pak Isa. Kantuan. Iya tetangga. Mbah gitu ya. Sampeyan piye Mas ya? Sing rewangi sik piring-piring. Monggo iya. Mawon. Rapi dulu. Jawabannya rongulan to. 3 bulan. Apa ya bulan 11 ya? Kae gak ikan.